terus dikali mati langsung sekolah. Allah. Makan Mas. Oke. Ibu apa? Apa saya bareng belum pas. Ibu tasih tresno kare panjenengan. Ibu tasih garwanipun kok masuk bojan. Ora kleru yen dikuisi aku. Nanging kenapa nalika swara ninggalke kelawan ronggo janur. Menawi kula nilarake wonten ing Gunung Kipas, kula kedaran-daran Kang Mas. Nek mosok boten sekeca sanget, nilarake piyaying kang bagus, gagah, lan piteso. Iya. Kados panjenengan kok. Ora susah iki ngalem bolong kaya ngono. Kang Mas, malah kula menika boten saged. Pepisahan kare panjenengan Kang Mas Janur. Apa kabeh tembung iki lair tumising ati mawon. Lahir tumise batos kula. Menawi kula boten tresno kare panjenengan, kepropo kula wangsul wonten ing Gunung Kipas Iya. saged kare panjenengan. Aku percaya kelawan sliramu yen sliramu iki duweni rasa lair tumising ati kelawan ronggo. Saestu kok Kang. Semono kula pamukir aku tresno banget kelawan. Kados ngaten, sampun rawi saling kula bisa kare panjenengan. Kula kepengin ngatus kare panjenengan Kang Mas. Menika leres. Yen kaya manjing iki lampak jeneng. Ya jangan pamukir. Jangan disliramu. Yang disiramu jajan. Allah. Saiki ojo bunga aku je urip plataran ing jagat lawe kanggo bles bagiku wis wingira wae rasa tandingan lawan wong jamu yen pancen wis wani kelawan wong jamu opo tengko lupa tane aku gelem sumingkir sok kene yen aku iso nyandeng rope lan butati sampe kok ora ing satrio yen aku ra bicara sing kaya mungkin ora bocano kange yedo lan aku bisa mateni kok yen ora ayo satrio
Wijaya, mriki sang Jaya